dalam dalam. Saiki ayo. Iya, wis ana sing duweni. Payura bibi, payura bi, payura bibi, payu. Ya Allah ya Rahman. Nun sewu Bu Panci leres. Paling susah niku istiqomah. Soale teng dunya niki barang apa bae nek anyar ki nyenengi. Se niki dereng rampung lelek cerita, aja disurai dhisik. Teng dunya niki barang napa kemawon nek anyar niku mesti nyeneng. Nyenengi contoh klambi anyar, motor anyar, mobil anyar, omah anyar, kok bojo anyar, penganten. Nek bojo anyar berarti aku nduwe bojo lawas. Nek ngono kuwi carane piye to? Ojo nantang ahli bahasa sampean. Nek bojo anyar berarti aku nduwe bojo lawas. Ngarang aku ki gadis ting-ting ya. Neng wis direyen kala wingi. Salu ala Nabi Muhammad. Kadang-kadang aku yo nun sewu jenengan sering meriksa niku teng YouTube tapi malah kula ndak pernah nonton kula. Pernah sepisan kula nonton kula aku guyu kemekelen dhewe. Bareng aku guyu kemekelen nonton aku dhewe lah koyo jeruk makan jeruk. Akhirnya ora tak tonton meneh. Barang apa bae nek anyar nyenengi njur mesti dicantelno ati. Contoh sandal-sandal anyar digawa mangkat ngaji padahal sandal niku kan manggone teng teng si suku karo kiai ora basa lang kula panjenengan sedaya kagungan sandal anyar entah sandal lawas sing jenenge sandal yo manggone teng su sikil. Yang jenengan sing sepuh rasa boso kali kula. Udune kula sing boso kali panjenengan. Sebab namanya muqtadul hal, muqtadul makom. Menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya, menempatkan sesuatu sesuai dengan tempatnya. Sing enom ngormati sing sepuh, kanti boso sing halus, sing sepuh nyayangi sing enom. Ini namanya muqtadul hal, muqtadul makom. Nek kula maring awake kula dhewek ngucap samparane kula, niku pas. Tapi nek sukune kula salah. Soale napa tumrape basa kula kali panjenengan tetep kula kedah ngormati panjenengan. Sikile kula, samparane kula niku enggak kasar. Sing leres menawi kula matur sukune panjenengan. Aja masane iki lare nggih mboten paham ngaten niku to, Bu.